Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Pripun kok malah guyu niku lho. Wong matur nuwun kok iso malah diguyu. Durung lanjut melih niki. Masalah piyantun mriki wayu-wayu kabeh. Sing niki kene sing ngarep iki bapak-bapake do ning endi iki? Mosok tunggu omah. Nggih. Ibu-ibu do raja tega kabeh. Sing wedok do nonton dangdut, do nonton campur sari, sing lanang kon tunggu omah. Alhamdulillah, teng mriki kula sowan wonten dalemipun. Nggih menika bapa Darto Prasojo Bukil Tungtak Tongdor model kaya ngono kok. Sapa mau jenenge? Darto Wijaya. Oh malah Wijaya. Darto Widoyo Kusumo Harjo Prasetyo Bukil Mangkurondo 5 ning ngarep Plata Rombo Ketiban Boto Bongko Ketiban Boto Bongko. Ya Allah sakno sakno ngono lho. Iki arek-arek senengane kok yo bongko tok kuwi lho. Donga kuwi sing apik sakno sakno. Ditungakno tahu teke laris. Ganti apa? Lah iya marane nak gawe tahu tek kuwi kakean petis kuwi lho. Mulane kaya keleke kecut. Alhamdulillah iki batine tahu tek kalih sego goreng saged nggo nanggap sabdo laras. Wekmu dhewe. Matek ta, matek. Wekmu dhewe iki campur sarine. Masalah engko aja monteni bayarane yo. Pokoke yang kene wis ngaku, weku dhewe. Kuwi mesti engko piyek. Gak bayaran blas. Ya wis aku tandang muleh ae nek ngono. Lah daripada iki engko muleh ora jelas e. Isih enek Abah Kirun barang guruku yo melu ning kene diundang rene. Mosok engko iki kok tetep ora e. Pripun Bu? Aku lho ning kene ngenteni amplope ndeke kok ngamplopi iki lho. Wis ngamplopi tah durung jare. Masyaallah. Kula niki tak nyanyi sepisan melih. Nggih, Pak. Nggih. Nyanyi nggih. Alhamdulillah. Mangku purel. Dapal apa mboten? Ora-ora lagu iku rek. Ora-ora. Ora lagu iku aku gak apal aku. Nggih. Lagu sing terbaru mawon. Niki wonten lagu nggih menika sing paling anyar. Kita kasih yang terbaru dan terkeras, nggih. Hidam Sari. Lah apa lho, Pak? Lagu sing paling baru niku lho. Lah mau laguku ya wis dinggo karo cacake Gubuk Asmoro. Aku juga uman. Citrane umane santri pekok. Kancen pekok tenan iki. Ngene. Ya. Sampun Mbak, nggih sampun nggih batal to aku. Ngene iki aku wudu meneh. Foto ya foto aja mepet-mepet. Aku gak popo, sing dhuwur iki ketoke wajah iki biasa. Tapi yang lainnya lho. Bojomu ndelok lho, bojomu ndelok. Bojoku ndelok. Dik, nganten anyar lho, Dik, iki mau guyon ya, Dik ya. Sing ngetek kono lho, gak aku. Sing njaluk lho, sing minta kono. Aku gak popo, Dik, ndelok streaming. Halo, dadah bojoku muak-muak. Dik, gak popo ya, Dik ya. Iki mau anu mamae sing nomor anu iki mamah sing nomor loro. Nggih, mamah sing nomor loro ya Dik iki mau.
niku mangke kalih bae niku. Iki lagune satu mau satu lagu lagi dikasih lagu serampat. Tukang kendang iku yo melu sepele iku. Serampat iku apa? Niku sing terbaru lagu ya kuwi tari ular. Tari ular rono. Lagu kok tari ular. Lagu yane sanes sanes sanes. Ya wis gak gak. Lah iya sanese. Ya wis aku tak mudun. Lagu sanes tok nan kuwi lho. Lagune tok nan. Ya ta. Eh arek dilok. Ya tak tak nan. Dak arek tanggapan dhewe iki. Aman iki tanan. Lagune sanes nggih Bu nggih. Boten. Lagu napa? Boten. Sing sae napa? Boten. Napa? Boten. Nemu? Nemu pinten? 5. Masa mau 5? Gak kurang ta? Nggih. Lagu sanes sapa nemu sembarang? Manut mawon. Sembarang. Napa lagu sembarang? Lagu sembarang. Kasih drum tak? Drum drum tak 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 tak. Lagune rock and roll. Lagune rock and roll judulnya sembarang. Ayo. Tak tak tak. Hey sembarang. Sego pera, ana sego garing, ana sego karak, ana katul panganan sembarang. Lagu sembarang nih. Monggo satu lagunya bareng Sabda Laras Jambar Sari. Lagu apa iki? Aku dewe durung nemu. Bicara sembarang ya. Lagi sembarang. Nemu. Sepira Mas? Sepira? Sakit. Nemu kowe. Aja. Kendekan kurang dhuwur. Nemu kowe. Nemu kowe. Pasat. Ngono ya. Pucaning ngati tak ngono. Sepira sepira. Cak ini lho tak. Iya. Sabar nggih Bu nggih. Sabar. Biasa arek-arek padha grogi petok aku. Pancen biasa karo Palapa, Monata, Sera, RGS, Sagita, dodol kaset kula. Kamu tadi tombok ngobati hati sing lo.
Matur suwon Gusti pun maringi sing kelati nemu sirane ngobati ati kang sepi. Matur suwon Gusti pun maringi sing kelati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ada. Terima kasih.
iki ana lagune nemu jane mau ape sanes tau gak ana nemu bingung ben matur suwun Gusti ora apal kabeh mak-mak iki salatu wa salamullah Salatullah salamullah Jeng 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 nak kuwi apal wong mriki piyayi muslim sedaya alhamdulillah niki ugi guru kula nggih rawuh mboten mung kula piyambakan niki sing didik kula sing didik Cak Bukil sing didik Mas Edi ugi pokoke gurune rawuh gurune kesenian Jawa Timur para dagelan Jawa Timur kathah lulusan saking Padepokan Seni Kirun Madiun. Kita sambut bareng-bareng ada kehadiran Abah Haji Muhammad Syakirun. Rasa tuwi sepot jare. Orang ngono. Lah. Ngene iki lho senengane. Masya Allah. Diwenehi nggon ning dhuwur malah mudhun. Kaget aku. Ora bayarane kok ning dhuwur nyapa. Gatene. Halo. Halo. Nang isor ngene, Mak. Gatene cangkeme bugel kok. Kowe iki nyang opo nisih, ho? Malah nutupi sing delok. Konten-konten YouTube entuk duit omong gablak dhewe kene. Ayo, tak genteni apa piye? Eh, kowe omong dhewe apa piye kono? Nggih, wis dhek wis rong lagu, aku ya pengen tampil kok. Ya opo iki? Perdayu neng di neng di biasane suguhane rawon daging pakani welut tengar bugel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Barokah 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 Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Di sondi iki. Pelem. Pelem. Oh. Kulo bayem di bumbu semur wong sak pelem panjang umur. Amin. Amin. Budhek kupingmu wong sak pelem kuwi ya kowe barang kok. Kok kula mboten dongakne lho wong sak pelem ya kowe barang. Salahmu omahmu tutup pelem. Pelem dibumbu ya wong sak pelem kabeh barokah. Amin. Sego ulem dicampur kreneng rondo pelem ireng-ireng. Rambuté panjang umur. Amin. Barokah. Amin. Get mau guyon ae. Ora enek sing dongakne sing disunati blas. Mulai aku lungguh ning kono isine kok sitoke ngedu susu, ngedu bokok. Ora enek sing ngucapne sing disunate ki jenenge sapa, Gel? Syaki.
Syaki muga-muga cita-citane tercapai jadi anak ingkang soleh. Amin. Krungu kupingmu. Kuwi lho cacah lho renek sing donga ngono. Ket mau pohon apa cengengesan ae. Muga-muga dadi bocah ingkang soleh. Amin. Barokah. Amin. Kulite ora nurun Pak E. Pasang lampu sak meneh kae tak sawang bugil ki raine kok peteng men. Ayo pucet ora ketok. Wong pucet ki ra kuning ngono. Ora bugil nek sedih rupane biru. Luar biasa. Tulisane tau tek digulung ning kono. Terus aku kongkon anakku pasangan aku lah kok wis ganti sego goreng kira-kira isin ngulek putih petis yuk kaya rupaku suwe-suwe ngalih sego goreng. Alhamdulillah ini Cak Edi ketuane Ludruk Karya Budaya Ngendugi pemerhati budaya Kabupaten Mojokerto Jawa Timur Pak Joko ugi dugi Pak Joko terus mujek iki khususe anggota Sabda Laras seniman yang hadir semua MC yang kula makili Mas Bugel jenenge sapa Pak Darto Wijaya Usuma. Kusuma iki kembang lah kuwi kembang telekan lho. Lah niku asmane Pak Darto Wijaya Kusuma ngaki bapa sakniki bapa Darto Wijaya Kusuma. Oh alah gel gel kedawan jeneng. Jaman bakul tahu tek nang ndi ya nyepeda motor nggo rombong. Dawar. Aku kuwi bugil iki dadilan nek golek rosok aku kene. Alhamdulillah sing wedok ya sinden. Ayo, wong loro kok iso judu ya ngono kuwi. Rupane mesti meh padha kaya dulur wedok. Kulite iki lho padha. Sing wedok nek pukuran mempuk-mempuk ngono. Lipene kaya bar mangan pitik entah kae. Siapa bojone Bugel jenenge siapa ta? Hah? Alah Sriyama. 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 Kuwi apik ya sadikem ngono lho. Ngono kuwi nek jaman manten anyar aku mbayange Bugel karo sing wedok. Nang kamar wong loro padha cucul awake mu. Ora kaya nyambi belut. Ono anak yang ganteng era Medi Sondalang alhamdulillah Bugel niki keluarga kula. Keluarga Padepokan Seni Kirun. Dadi pun dangu mulih ten Madiun. Alhamdulillah. Biyen nek rono mesti kok. Lah. Betekane ngono, listrik ra bayar kene. Allahumma shalli ala Muhammad. Lali. Sehat nggih? Bolak balik sing nyanyi sing neng dhuwur e sing isor gak nyanyi blas iki penonton iki penyanyi kabeh nadamu Mas Ki poce ngono jenenge Sabda Laras sing didhae Darto Wijaya wis aja banter-banter sakti ngono Darto Wijaya dar imo dar to ki tobat ora bakal modar nek urung tobat alhamdulillah iki khusus Cak Edi Cak Edi ketua karya budaya Pak Joko pemerhati budaya Muje MC-MC kabeh penyanyi Sabda Laras aku mau di BCI karo Sriyama karo Bugel khusus seniman
bugel ora nampa amplop rungokno wi. Alhamdulillah. Sing nampa sing wedok. Dadi kaco mok wene bugel wah bahaya kuwi. Aku e buwuh tak wene sing wedok. Aku ora percaya bugel blas. Lah wong ning medun biyen sing digorone bojone dudu iki lho. Dudu iki lah bareng aku rene kok Bu Edi iki sing mok jak rono kok sapa gel matamu. Kowe go gendaan ya. Jere Kaji Kerman. Rono kae sing digowo kuwi wonge luwencir ngono lho. Rambut kok ro kowe. Lah kok iki bareng rene wis kula ping telu mriki bolak-balik wis rene. Alhamdulillah. Yo ki sak nada ting nah. Leri ler. Banter kang ijo tak sengguh tahangon penekno lunyu-lunyu yo penekno kanggo masuk dodo tiro kumitir mono jlumetono mupung padang rembulane mupung jembar kalangane ya sura sura oh re. Tepuk tangan untuk jamaah semuanya. Mesti iki ya apa? Ngomong. Tonggomu penyanyi dangdut kabeh kene. Ngomong. Bongko ngene. Saing. Ya mesti. Mangku pura karepmu piye? Lah kok ya cek apal kabeh. Alhamdulillah panjang umur. Amin. Gundul-gundul gembleng nyunggi-nyunggi gembleng wakul wakul grempyang panjang umur murah rezeki sing dikitake saki dongakne dadi anak ingkang sok kowe ya gawe ndonga kowe gawe ya ndonga anakmu soleh sing wedok ya salihah kowe gaemu ya ndonga ngono. Mesti ndonga ya Allah, anak kula saleh salihah ya Allah. Kowe ya ndonga ngono. Lah kowe ya wis salehah. Munia we. Nek ndonga anakku putuku muga-muga saleh salihah, kowe dhewe kuwi kowe ya wis salehah. Munia tapuk lambemu we. Arek ngweni panganan wong tuweke ngenteni riyaya ngono. Ngenteni lebaran ngono. Dayamu iki. Mulane aku sok gak sapine sapa kaya ngono. Kaya melok nyauri moh. Layak aku lungguh kono parfume brebel. Brebel klethong rodok. Kulasa ngomong nengdi-nengdi soleh solehah niku ora kanggo anak putune ya awakmu kudu soleh kudu solehah mergo wong tuwa niku abot wong tuwa iso gawe omah apik anake iso ndaku iki lho omahku iki omahe wong tuaku omahmu di omahku iki monggo kuwi omahe pak emboke tapi
tapi nek anak di omah wong tua apa tau daku paling yo muni kowe omahe anakku nggih napa nggih nek wong tua iso gawe omah anake daku kuwi omahku wong tua iso tuku mobil kuwi mobilku tapi nek anak duwe mobil wong tua ora mungkin daku kuwi mobilku kuwi mobile anakku. No, rungok rawi. Kemayu. Openono makmu, openono ibumu. Supaya anak iso salehah, putu-putune iso mapan uripe, tercapai cita-citane, ya apa awake dhewe neng bekti marang wong tuane, wong tuwa wedok, wong tuwa lanang. Abot jadi wong wedok iki. Mula wong wedok iki tembange ya enek. Kasih ibu tepat tak terhingga hanya memberi pakai sang surya bareng musik yuk bareng yuk kasih ibu kapan insyaallah sampean kalih kula dadi anak ingkang soleh amin ingkang soleha amin alhamdulillah nih nih cah cilik-cilik deh nih monggo adik-adik sholatullah salamullah ala Tuhan gudange dhuwit lho. Lah nggih. Aku bekasé dodot tahu tek ngene. Kowe engko diwehi dhewe karo bugel. Nah, 5 juta merko nyaur utang. Sapa anake bugel mau 200 kok. Ate akeh men to ki mong. Heh, ki mong piye tek malih akeh men. Entek lho. Jare tah cilik-cilik. Kuwi mung mboke bareng dak maju, dak maju. Mboke pake ngokor dak maju, dak maju. Alhamdulillah. Anu bugel karo sing wedok kon rene. Tak bugel.
Nggih, kalih karo bojomu. Gerwane tuwek lho. Tuwek barang ya usul lho. Bus kalih Bu Siyama. Bojomu ndi wegah aku nek kowe tok? Kae lho weno kae lho mapane. Teh bugel ning ngene Sri Ama ndi Sri Ama? Lah iki meneng kowe. Rasane panggung kayak Sri Amah kon rene jaluk donga tanggamu kabeh anu si Syaki besok ben luar biasa si Tokas rene wis kono kono lho nah we bugel kene Sri Amah kene alamat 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 matamu. Yo salaman terok nih nggih kula tampi panikahipun panikahipun kanthi mas kawin kanthi mas kawin seperangkat alat sekolah alat salat bah tapi salat salat kula arang-arang mikir sih to Mas ora iso rumangsamu iki arek-arek iki kabeh ndungakne awek mawakmu nyeng kuyung leh mundhi kae. Oh no, alhamdulillah. Ayo. Duet. Aduh, kok gak iya. Tak terasa jelas garam. Yes. Aduh, aduh. Ora iso, kudu nembang rondo kempling yo karepmu, apa karepmu? Mister Mendem yo karepmu, apalane apa biasane? Beb, apa beb? Iki menungsa lho, mau celuk bebek lho. Anu tegese cinta ngoten lho, Pak. Lah, Allah. Bebek. Iki e rung sadar. Kok wis sadar ora diyan kowe. Kenapa lho, Kang Mas? Kok celuk-celuk kula. Oh, aluse, Pak. Bayo. Piye? Ngomong. Piye kowe nek nyeluk kene, Dik? Kang Mas, sabar. Kowe apa rung sadar? Napa? Ya. Ya, Bang. Rupane bojomu jan yo rai petis kalau. Nggih, kesian ngoten niku. Ket pian? Nggih. Wis, ireng ngene iki malah kuat. Ireng-irenge sepur akeh sing goleki. Amin. Mantap ngono. Mula laris leh MC, leres leh dadi seniman. Ayo. Rondo kempling apal ora? Apal yo, Mas, Mas. Mas. Rondo kempling. Ayo nduk, ayo nduk. Kan anak kowe tok kae. Nang dhuwur ae kowe. Ayo nyanyi nene nano nano nane sino nane tak kuni Mbak Ayu wajib tindak siaran live. Nggih, Pak. Kowe nek nyanyi lungguhne ndarai setruk lho. Ayo ngadeg. Adi ndi Adi? Ed. Ayo karo sing disunatne Saki. Saki rene. Ha. Karo Adi ngarepe Pak Emboke kana. Yo. Ayo tarik sis nenen nano nano. Jebet. Oh,
mundur, Syaki mundur, Edi kene, Bukel kene. Alhamdulillah. Ngene lho. Gayeng. Bah. Apa? Kulo tak anglet iki. Apa? Kulo anake sinten? Heh? Kulo anake sinten? Nek jaman Mojopahit. Aja takok ngono. Mang pirsani ta, kulo kalih niki niki padha tagas e. Ya ndeke padha. Lakune padha. Ning ketoke bukmu ki biyen duwe kenalan Cina. Bapakmu ki yo Cina tapi nunggu selep-selepe kobong. Nah, iki. Nggih, ngene iku. Dadi paribasane ngoten Cina kebrangas ngoten. Lah iya. Saiki Pakmu MC, ya ta? Dagel oke, tapi ora iso kaya awakmu. Delok suluk om. Suluk, suluk jatimu rancak kecapek. Sak pinten, Mas. Ayo. Ono netra paksulaya restinya samya maluncana karena kaerni sukunya loro atekono nyawiji sukunya loro patekono nyawiji adalah buta ini buta matamu bapaknya dibuta-buta hancurin ti lho wicara wayang ini dalangi ngono ayo ndelok ini kan menghayati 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 ngono lah masa ngadep kowe Raden Harjuna ya ora mungkin kowe urung togok iki ngono. Ayo. Nek Edi iso suluk, awakmu yo iso suluk. Lah niki sing kula mboten. Ayo ora ketang sithik. Apa piye, Mas? Awitane piye? Rasa kuplukan kuwi iki rasa lah ngono lho. Nggih, ngono. Ndak, yo. Sulukan. Gak pira, Mas? Lah tekok laras perang. Berapa Bang medanane rong alis pikal balawur. Awur de. Ora kaya Edi dendane kuwi. Aku wis krasa aku. Delok raketang sak keplasan ngidungo. Nenek nano. Ngidung-ngidung sudah Juli. Tuku patok ning pasar sapi. Nah. Nano katok kok gondal gandul. Terus nano nane ana wong ngelek tak kira sapa bapakku dhewe masih elek ora iso kok ngarep nene cocok ora nggih parian ora ya ampun balenin Slendro mangkawitane piye mang ayo nene awan-awan kok tuku gula awan-awan tuku gula ya cocok wis bener gak bayari tapi remuk rumangsamu nek ngene iki nek mau gawe kejutane kowe untung kowe ra tak ayo wes dang mleburana adus suwe-suwe kok nggih sakno nyawang kene rasa mok sakne apa-apane bapak lho Pak alah kok gatekne kok gak apa-apa elek pokok urip sing penting laris to nggih timbang iki kok viral niku bogel nyunate bogel dadak malah kaya sapi ngono ngono alamate Oh.
ngenderek istirahat riyen dilajengaken mbok menawi mangke meleh. Nggih salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan yang meriah lagi Bapak Ibu. Buat Cak Sendem dan Abah Kiron luar biasa sekali. Lho sampe nang di kok ngadeg iku lho. Belum mantun iki ganti Yusriyama sing dilabur glepung. Kurung tutup. Lagune durung bar. Kaping telu asih sing bocah cile-cile opo marang Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lajeng akan